bar suntike suarane apik kaya ngono bar aku bar preksa lho aku bar disuntik malah rusak awakku aku apa jenenge semangatku ki terpacu lho Le oh ya ana pengaruh mergane apa mergane nek kumis tipis ngono ku ya marake iso motivasi ya iso marake nglokro ya iso gumantung awake dhewe nyawang wis mengkorok donya kan nek digelar to Nduk wong bagus to wong ayu ki nggo nyemangati ya iso ning dadi panggoda ya iso dadi njlomprongke ya iso bondo ki dienggo dana driyah ya iso dienggo paribasan dienggo angkara murka dienggo ngeslot ya iso lho gumantung cara lho iya bener hotel ki nggo istirahat ya iso dienggo mesum ya iso gumantung okurnya jadi jangan menyalahkan tempatnya oh iya kulino aja ya mung sliramu kang dadi telenging ati gandeng iki ngambah laras dhuwur semelangkul nganti Mbak Apri ora kuat men dipun bantu kalian gurunipun dasare bar loro mesti suarane sing laras dhuwur ra tekan iya niki nanggung laras dhuwur ra tekan cendhek ngagor-agor gumun karena pilihane iku lah nggih lar ngomong lah nggih mila jenengan sing nutupi iki gur menang rai karo awak permaan kok nek ra dipermak awake raine ra madol wis oke tok le munggah swarga gur gelunganmu kok Le lambene nek omong jan ayo nonano ayo Mbak Mimin tilinganipun Kang rada budet wis tuwa apa ada sindene wos timarke tenan lho Bu Kesi nyun pangapunten disinasa penyuwun dosa nek mboten nyun sewu wis ora gampang meneh nek kula mumpuni to Bu pun mboten kaget meneh to lho Bu Kesi waslah wasanggonku nunggu kalau menjika munter pi apa larase iki munggah sak wilah ya Mas kan munggahane heeh tok gawe barang iki mau belum menjingmu le pindah ning cengel iki mau waslah wasanggonku nunggu iki wong bawa kok kaya wong lelaku ngono lho kok lelak mbok sing santai ngono lho apa ya rapeke karo Mas Santoso ya Pak Lurah lah ya Pak Lurah teras Waslah sebenarnya apa ya ya ora apa-apa waslah wasanggonku nunggu sliramu waduh nafasnya landung kok nek napas cekak mesti do medhot-medhot sliramu amung leledo nek nyuara lanang nyapa kok sikile sing tengen dijokne nyapa cerimpet-cerimpeti nek walah biasa nyuara lanang malah kaya Pak Juair kok Pak Juair ya becik sesuk ade melu Pak Juair lho sesuk bengi melu Pak Juair lho dadi pelek ora melu-melu aku ngelingana rikala tinake bongkar sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing batin kondange lak Mbak Mimin niku gurune Mbak Apri mergo luwih senior gandeng panjenengan kekalih wae lek sampun nembang gantian sing biji ampun jenengan ning sing dadi juri niku penonton nuwun sewu dumateng sedaya para lenggah Mbak Mimin kalih Mbak Apri kala wau swantenipun sae sinten Mbak Apri
Lah kowe nggawa dolok kok tak mono kok. Penonton ki tak bayar kabeh. Tak bayar kabeh aku sinden anu merwira kok. Lah kula dhek tak nggo apa ora tak driake iki lho. Waduh. Nggo apa? Lho ngono. Sebaik-baik manusia yang bermanfaat buat orang lain. Nek aku wis cukup dhek saya ketemu dhek sak juta tak nggo apa nek ora 900 tak sumbangke. Paribasa digembor ra mendosol atau diguang ra kemerusak. Kayak mbak sumbangke apa mbak nggo ngangsur lek? Sebagian. Apri. Bosok. Ya sebagian nggo ngangso, sebagian dienggo sangu urip, sebagian didono driyahke dadi wis ana planning-planning. Lah wis jare wis sugih kenapa sing diutang jenengan kok sing ngangsur barang? Utang iku nggo penyemangat. Oh, rekasane wong ditanggung jawab ngene iki. Sing penting nyaur. Mula nek ana wong meninggal nika. Nggih. Wong meninggal kae anu ingkang tasih sambetan kalian keluarga anu utang piutang saged sambetan kalian keluarga. Mergo siksa kubur sing medeni kuwi siji siksane wong utang ngantek mati ora nyaur. Nomor loro siksane wong nguyuh ora resiki mung dikupat kapitke. Mula kuwi lho kupat kapit. Lah, Iya, nggih. ya nak gak nak. Monggo tembang kangen dipun aturaken duo sinden dari Klaten Mbak Mimin dan Apri. Ya Allah, Pri, ya Allah. Ani, cakepane piye? Cakepane piye? Cakepane piye? Payah wengi udan grimes wis. Gempong ah. Monggo rincang-rincang madangkar. Saatase tembang kangen ora tekan gone. Ayo, monggo. Yuk, dados.
baline indah manis sing sempurna